ditimbali ing warga masyarakat Wates niki marem sanget. Awit napa dalu niki ingkang mirsani kathah Pak Dalang. Nggih. Panitiane ugi grapyak semanak tur boten cuntak. Nah iya. Wau to, teng mriku bapak-bapak kali ibu-ibu lagi namung tamu pas kula teko bukuh ngoten lho. Bu Kesi monggo sugeng rawuh Bu Kesi, monggo dipun unjuk, monggo dipun dhahar. Engko dereng lair enten apa blas. Niku saking bukuhe panjenengane para raden wau. Terus kula men sanget bar niku sego rawon teko. Soto teko. Sak terus gedhi teko nek langsung ditumplek ning karo Mbak Tutik. Nanti ngobrol ke naskahku Pramila kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami konjuk dumateng Pak Kepala Desa, para perangkat desa, sesepuh kini sepuh, para kiai alim ulama lan ugi sedaya warga masyarakat wonten ing Wates mriki. Dalu niki bojo kula Mas Cahya Tungkadi sampun panjenengan percaya nglipur warga agung wonten Wates mriki. Kula nderek ndedonga mugi-mugi warga dusun Wates mriki sasampunipun ngawontenaken upacara bersih desa mriki tansah ditebihaken saking bilahi. Diparingi keselamatan sedaya keluarganipun, dipun paringi murah rezekinipun, dipun paringi keselamatan donya prapteng akhir. Matur suwun Pak Dalang sampun. Sampun? Sampun. Kanthi sampun jenengan dongani yo saiki berkate dadi dong. Kaya mudin lah ya. Terima kasih. Tumplek-blek Bu Kesi kok apike Kyai mirsani wayang iki kebak tata krama. Sing mirsani kepareng pinarak lenggah kuwi kakung putri iki campur, ora didewek-dewekke, ora dikelompok-kelompokne campur-aduk. Ning nyatane mboten geger, mboten wonten ingkang gejegan. Itulah etika orang Jawa dalam mirsani wayang kulit. Mula Kyai bersih desa utawa syukuran apa bae, tontonan sing paling khidmat, tontonan sing paling tentrem, adem ayem adalah wayang kulit. Apa neh ning Wates, nadyan sak lapangan sing kepareng rawuh, jenjem permanen mboten wonten ingkang geger. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Wates yang tercinta. Ewok. Ijolono tembang. Ayo iki. Loro Banyumasan.
nggih penyemangat. Nah,